Ngeten lho Pak Duri kan enten toh agama basa Jawa, agama basa Indonesia. Dadi wong niku gampang miturut Jawa. Arab niku kok napa kudu wong Arab kabeh sing salat. Ya ngene Dik iki kowe aja kleru tampa, ya iki ngomong dhewe ya. Ya. Iki ngomong dhewe aja mbok siarke rono-rono ya. Ya. Agama Islam kok aja mbok padake liya-liyane. Nek agama liyane ana sing basa Jawa, ana sing basa Indonesia, nek sare at tidak boleh dirubah dalam bahasa masyarakat, nanti akan kena lakna dunia dan akhirat. Dadi ora ana adzan cara Jawa ya ora ana, salat cara Jawa ya ora ana, adzan bahasa Indonesia ya ora ana, salat bahasa Indonesia ya ora ana, salat bahasa akidah tidak boleh dirubah ila yaumul qiyamah, sebab itu alat masuk jannah. Sakwene jenengan salat ngerti Allahu Akbar niku pinten, terus maksude apa? Alah mbah ri. Apa-apa kok ora ngerti, apa kok ora ngerti kok. Ora ngerti kok muni nglakoni. Nglakoni apa? Koni kok ora ngerti. Tapi aku kan wis meyakini senajan ra ngerti. Saiki aku melu ngaji kan tambah ana ngerti, ngono ri kowe omong. Cepet lho ri sel adem tak keplak ndasmu lho. Terangke mboten Bu? Nggih. Allahu Akbar niki jumlahe papat. Siji takbiratul ihram. Mesti ngomong Allahu Akbar. Bener mboten? Adzan mesti ya ngomong Allahu Akbar, nggih ta? Khataman maca baduka tekan wa ma bi nikmati rabbika faqatis ya muni Allahu Akbar. Bener mboten? Khotib hari raya Idul Adha Idul Fitri khotbah pertama kali ya muni Allahu Akbar. Sing ajeng kula terang. Ke sing wis mbok lako. Ni kowe agek ngimah. Ni tapi urung nger ti mergo urung lunga ngaji ngundang duri azari engko bareng lakoni yakine kan ditambah ngerti. Nek tanggamu takon kowe kan iso ngandani. Nek ora ana wong takon ben saya mantep jerone ati nggone salat ngantek tumekaning pati senajan nangel nggone golek rezeki ya. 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 Nek jenengan salat Allahu Akbar maknane pasrah jiwa raga karo sing maha kuwasa. Sedina ping 5 aja mbok suda nek kowe kepengin mlebu swarga ya. Ya. Tangan kiwa ngisor, tangan tengen dhuwur. Kiwa niku sipate raga. Tengen niku sipate nyawa. Sing marai kokean dosa polai raga, sing deg-degan nyawa. Wedi nek disik so timbang nyawane disik so ragane melula. Ra mendingan kowe njaluk ngapura sok ben aja disik so. Sing ora duwe duit kanrong, sing nangis kok mata. Aku yo ngono aku. Sing ngelu sirah, sing disuntik kok. Hah? Nah, iki wis tau iki. Aku ra muni, aku kan rum tau. Sing ora duwe, sing ngentut iki sing diwundoni kok iki. Maknane napa Bu? Sing kokean dosa polaira. Ga timbang raga kokean dosa disik. So mendingan nyawa ngajak njaluk ngapu. Ra marang sing maha kuwa. So sedina ping 5 nyawane ben mlebu swarga ben aja kesasar ning neraka ngono lho. Kula wau mriki kira-kira enten sing methuk napa langsung jujuk mriki. Dipikir saya agak dijawab. Kula kan dugi mriki to Bu, ya Allah. Kira-kira kula jujuk mriki napa enten sing methuk?
Ya ana sing metu ta ora iso metu kan kesasar tekan kene ta we. Niki mulangane napa? Wong ana donya wae nek arep lungan ora ngerti dalane, mesti kan butuh sing ndutuhke ta? Lah apa meneh nyawamu lu? Ngopisah karo raga ora duwe do. Ngo mesti nyawamu kan keloro-loro ya. Soale ragane kokean dosa, terus kan iso kesasar ning neraka ya ri. Alah ning neraka ya kancane akeh ya. Wis rasa manut mbek kiai Bu, ning kono ya akeh-akeh. Penjarake akeh kancane kuwi kok ora rono. Mangan ra bayar listrik, ra tarik rekene ngadus ditunggoni. Are lunga diawal, kowe kok ora betah. Lah wong eneng neraka ning donya kowe wedi dipenjara kok eneng akhirat nantang ning neraka. Ampun nganti nantang neraka siksane sing maha kuwasa ning kono ki mesti disiksa kowe ra iso apa-apa. Mula santri sakmuni hasbu namwa wa nikmal maula nikman nasir hasbu namwa wa nikmal nikmal maula wa nikman disambung lahau bila la haula wa la quwata nek wingi-wingi jenengan sok muni ora diganti durung aja sok muni ora didit durung duwe duit. Aja muni ora mati, kan durung mati. Ya. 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 Aja muni ora iso lunga Mekah, durung iso lunga. Aja muni ora bakal tuwa, durung tekan tuwa. Anak idadoni abdi Gusti Allah ki tergantung leh mumuni. Mula jenengan nek muni sing apik Allahumma kula matur nek awak bar maknane menungso kakuan du so njaluk ngapu ro marang sing mau kuwa so sedina pingli mo ibu kota du so bulungane menungso niki songo sing kudu dibuka pitu sing kudu ditutupi loro ngeten niki nggih diterang nggih alah wong duwe kok ora ngerti iki kepiye ya Allah. Siji, loro, telu, papat, lima, enem, pitu, ki kapling dosa. Mikir nyolong ya kok kene. Wis rasa isin. Ibu kota dosa ranking kedua napa? Mata. Iso kedip ki nikmat, nek nggo kedip-kedipan kan dadi laknat ya ri. Ngene rasa ngundang dapurmu we iso. Ibu kota dosa ranking ketiga niki tipis ning nyamari. Iso diteri roti, iso ditapuki. Iso cekel polisi daerah kene iki ya. Nggih. Nggih. Kuping ora tau nggih ngrungokke ngaji niki kuping manci. Kuping wajan. Sobo ning kompor. Nek geng kerungok ke ngaji risi, neng tak geng kerungok ke nyanyi tenange dian tenano. Maaf ge bu, maaf ge bu. Nek wong ngaji niku nentrem ke ati, sebab sing diseni kan kitab suci maksudnya aku. Nek wong ndelok penyanyi ki marai manas ke ati kok. Nah, soalnya ndelok wong ayu kue kan panas. Terus pikiranmu sing ora-ora kok. Mula sok lunga ngaji nggo nentremke ati senajan ora ndek rezeki rupi,
ya tapi di rezeki ngibah dah nggih nyepaki nek bisa ana ngalam donya ka ketemu alam bar ja eneng kono ben aja kena musibah. Allahumma ping pindho azan dhisik dhewe ya Allahu akbar nika timbalane sing maha timbalane sing maha nyeluwi para menung kon leren redoker kon kelingan karo sing maha kon ngrumangsani kokean kon jaluk panga sok nikmati ki ben aja disiksa ya ya ya. Maaf nggih Bu, kula nate ditakoni wong ngeten. Pak Duri agama Islam niki kok mboten kaya agama liya-liyane. Niku pripun to Pak Duri sakjane? Lah maksudmu agama Islam ora kaya agama liya-liyane iki maksudmu apa? Ngeten lho Pak Duri kan enten to, agama basa Jawa, agama basa Indonesia. Dadi wong niku gampang miturut Jawa. Arab niku kok napa kudu wong Arab kabeh sing salat? Yo ngene dik iki kowe aja kleru tampa, ya iki ngomong dhewe ya. Ya. Iki ngomong dhewe aja mbok siarke rono-rono ya. Ya. Agama Islam ka aja mbok padake liya-liyane. Nek agama liyane ana sing basa Jawa, ana basa Indonesia, nek sare at tidak boleh dirubah dalam bahasa masyarakat, nanti akan kenala nah dunia dan akhirat. Dadi ora ana adzan cara Jawa ya ora ana, salat cara Jawa ya ora ana, adzan bahasa Indonesia ya ora ana, salat bahasa Indonesia ya ora ana, salat bahasa akidah tidak boleh dirubah ila yaumul qiyamah, sebab itu alat masuk jannah. Umpama adzan ki iso diganti cara Jawa ya malah tak ganti ngene adik. Menungso rene ada salat senajan uripmu rekoso dienyek karo tangga nek kowe gelem teko sok ben mlebu swarga mbok menawa ya kremet-kremet mara tapi berhubung bahasa syariat yang bawa Kanjeng Nabi Muhammad utusane sing gelar jagat dari dulu sampai dino kiamat tetep nak tetep alhamdulillah tetep kaya alas sholat tidak boleh dirubah. Makanya adzan gantine sing maha kuwasa nyeluke menung so nek kowe gelem teko sok tak sempurnake nikmat nek ana akhirat. Allahumma mula kula tak ngomong mengke mang cocoke nggih Bu. Nek ora cocok tak tinggal balik wae. Nek tuku sapi kan mesti katut dadunge. Tapi nek tuku dadung kan ora katut sapine. Loh, omongane kula bener mboten? Nek tuku sapi mesti katut dadunge. Tapi nek tuku dadung kan ora katut sapi niki, maksudmu ki apa to Ri? Nek tuku sing larang, sing murah kan katut to Bu. Sapi karo dadung kan tetep larang sapi. Tapi nek kowe tuku dadung ya aja njaluk imbah sapi. Maknane napa Bu? Nek jenengan urip gelem mikir akhirat donyane mesti katut. Tandane mikir akhirat wonge dokon nglakoni salat. Mula ketika salat muni wa mahyaya wa mamati. Wong urip mati kagungane Gusti. Abet kaya ngapa tetep tak lakoni. Mila zaman Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam nalika badhe Isra Mi'raj niku sebelah tengen ana wong undang-undang tapi Rasul mboten oleh. Sebelah kiwa ya ana wong undang-undang, Rasul ya ora oleh. Ngarepe arep mangkat ana wong ayu dandan merok-merok. Terus Rasulullah matur karo malaikat Jibril, "Bril kula kok ditimbali tiang saking sebelah
kiwa niki napa, oh niki kelompok Yahudi, umpawa-wawa jenengan noleh, jengben boten enten wong salat, duh dadi Yahudi kabeh. Lah Rasul takon, wong Yahudi niki kados napa ta malaikat? Ya seneng donya lali akhirat niku. Seneng donya lali akhirat. Niku namanya tanda-tanda orang Yahudi. Lah sing noleh nengen nembe ngono, niku wong Nasrani sing duwe Gusti Allah pinten-pinten niku. Lah sing ngarepan niku niku gebyare ngalam donya. Mula wong ajeng salat niku nggih digodha katiga, Bu. Godane salat katiga terangke mboten. Ka pertama kenikmatan, ka kedua kesibukan, ka ketiga kesenangan. Dibuktekake mboten? Salat subuh niku abot napa enteng? Abot soalé nikmat turu kok. Turu. Turu. Turu-turu. Wong turu niku nikmat. Wong lara nek iso turu ya ora lara. Wong ndek utang nek iso turu ya ora mikir utang. Bener ten? Berarti ka pertama digoda kenikmat. Muga-muga njenengan sesuk tangine esuk. Allahumma. Sing sapa wonge gelem ngurangi turu ana kasur, sok ben iso turu ana kubur. Tapi nek kowe wong tuwa mung turu kasur tok, ya kowe ning kubur iso turu, wong wis mbok entekke kasur tok. Tuwa micek tok. Ngono kok njaluk putu pinter. Eleh, eleh. Muga-muga njenengan tangine esuk, Allahumma. Turu sore, turune kere. Dadi nek njenengan arep dadi kere tak kei resep. Turu sore tangin tangi awan. Ora citakan kere 45 dadi. Wong aku wis tau studi kelayakan. Dadi nek anak kere iki magrib wis diusir. Kono lek turu leng ngemis wis kesel. Nek tangi esuk anak kere pakne malah muni-muni. Ya ini kok wis tangi, turune kono. Wong warung rung buka. Jenengan kula dongake, turune tiru piyayi. Tangine tiru kiai gen gampang ling golek rezeki nggih. Nggih. Turune tiru piyayi coko tengah wengi nggih. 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 Tangine tiru kiai aja nganti kebiaran. Allahumma. Makanya saya matur di dalam agama Islam mboten entuk dirubah dalam bahasa masyarakat. Ka pertama kenikmatan, digoda kesibukan. Kapan? Jam 12 awan waya salat dhuwur to? Jam 12 awan waya salat dhuwur to? Gawean enten mboten? Akeh. Akeh. Niki nek salat luhur digoda kesibu lereno sibuken tapi sowan sing maha kuwasa ngono. Ka ketiga digoda kesenangan. Kapan salat maghrib kuwi sing godha TV. Dadi salat maghrib mbok cepetke selar nonton TV. Muni ora ana sing duren duren, sing roti roti, sing biyen biyen, sing saiki saiki, kurang ana nonton TV, lungo ngaji ana ngarepe kiai, uripmu ben diparingi mukti, senajan kowe ora nduwe rejeki tapi matine mukti, iso jejer Kanjeng Nabi, itu harapan duri azhari. Mila nek tuku sapi katut dadunge, ning nek tuku dadung ora katut sapine. Maknane napa? Nek mikir akhirat donyane katut. Tandane mikir akhirat dokon nglakoni salat. Allahumma maula maula ya sholli salim daiman abada ala habibika khairil khalqi kulli.
Bir